jenglang ngene iki malah ora di jenglengne lho. Pas aku menak lho Pas nyatane. kowe ya menak. Wayah wengi. Rungokno jan. Enak ngono lho kok. Ayo jenengan ngono menak. Aku jajal Cak. Yo. Waya wengi hutan krimis rawe suwe banyu kapto mati nasi kana kunangi Alah, rapat Kecepetan mbok kowe. pake kok. Kecepetan rada ngenteni. Kok ngenteni? Iya. Oh, ya wis. Ayo coba. Wayah wengi. Wengi hutan krimis rawe suwe banyu kapto mati nasi kana kunangi Alah, telat. Kok angel. Ngono e kaya sampai telat lho. Goblok. Surasa gelo. Rasa gelo. Ono Wes, surasa ijole. gelo. Tak tambani. Ono ijole. Niki enten awala Mas Yuda. Nggih. Nyuwun pepeling kali sambel kemangi. Katur dateng keluarga Bapak Carik saking Biro Perjalanan Wisata Severian Tur Ngawi. Oke, siap. Yo, pepeling, aku tak nyuwun tulung karo anu sik Mbak Dita karo Mbak Suci. Yo berdua kene. Monggo, yo mentaram. Yo. Ae Alhamdulillah. Alhamdulillah. Niki wonten sing ngersake pepeling, kula nyuwun dipun bawani langkung rumiyin. Nggih. Monggo, saiki urut engko bawane saka Mbak Suci, terus Nduk Niken, Mbak Dita, engko bawane Nduk Niken Betty Kandani. Mas Yuda, Siap. urute, terus Mas Mondol. Nah. Urute iki lho ngendi? Urute kene lho. Kono lho. Kok cedak suci ae lho modele. kono aja cedak Ati aku. slawe nek ra suci emong aku. Suci apa Mas artine? Susune sak pantai. Suci iki atine resik. Ngawur. Model ya Wadon jeblas. marai kene ngupan ae lho. Akhire Ya Mas wis, ora sanggupan, wis meneng kabeh. Menang cep wis cep. koyo diumpani to. Ya ora itu nesi. So. Ya, bener mesti. Yo, Mbak Suci. Monggo diwiti, wasitati. Monggo, ya Mbak. Wasitati saking prawi nasis ngelingono wong urip ning donya bebasan mung mampir ngombe Hop, Mbak Suci lulus iki itu hadiah 100. Wah, makasih. Oleh bebunga. Ayo Mbak Niken, ayo. Salat waktu kudu tansah dipun lampahi. Hop, Nduk Niken jos niki nduk enten bebungah 100.000 kagem panjenengan. Makasih Mas Bayu. Lanjut Mbak Dita. Iku jaga agama pakartikan luhur. Lulus Mbak Dita kagem jenengan yo iki. Ya. Lulus. Ya Cak Yuda. Ngedohken tumindak mung